suasanane mendung lur. Sing siji ya. Oh, di sini udan lur. Loh, udan. Udan deres iki. Wal, kosoh iki. Oh. Oke lur. Selamat datang di channel Gipin Ponorogo. Hari ini saya berada di Desa Gelang Kulon ya. Desa Gelang Kulon, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo. Acarane dino iki delok reyok, Bos. Apa acarane delok reyok ya? Di Desa Gelang Kulon. Nah, iki aku ning gardu iki, Bos ya. Karo wong reyoke urung wekas iki sik tabuhan tok. Terus
Ini empos ya. Jambre kiriman kacang. Ini jari ini dapat jatuh. Kanca-kanca para YouTuber iki. Oke. Sik persiapan lur. Arep joget meneh iki. Iki para jatine. Ini ndak, Pak. Ini Mbak Mala iki. Bawa guys, ditapu lho lagi persiapan ini. Ini persiapan arep dijogetne lho. Lur acarane lur. Ya